Nah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah ila sayyidina habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ila abai wa ummati wa dzurriyyati wa ahmana nabiyina wa salin wa ali kullin wa sahbi kullin ajma'in wa tabi'ina wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil khususan lahum alifatul kitab Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin As-Suyuti wa masyayihima wa masyayihina wa masyayihima wa masyayihina wa jami'il mufassirin wa hamalatul Qur'an wa abaina wa bayabaina ummatina Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumi wa ulumikum fid dharain amin. Wadhkur lan nyebut to sapa sira id akhadna ing dalem nalikane ngalap sapa kita mitsaqa Bani Israil ing perjanjiane Bani Israil fit Taurati ing dalam kitab Taurat. Wa qulna lan ngucap sapa kita la ta'buduna ojo nyembah sapa sira kabeh illallah bitta iklan ta wal ya ilan ya. Ada riwayat pakai ta, ada riwayat pakai ta. Illallah kecuali Allah. Jumlah ini iku khobarun ya. Jumlah ini la ta'buduna illallah ini khobar iku khobarun bimakna nahi. Dia khobar tapi maknanya nahi. Wa quri'a lan diwaca la ta'budu. Ojo nyembah sapa sira kabeh. Wa asinu lan bagusi sapa sira kabeh bil walidaini kelawan wong tuwa loro ihsanan kelawan gawe bagus temenan birran tegese tegese bagusi tegese bakti ya tegese bakti wadil kurba lan pira-pira kerabat kerabat tegese kerabat. Wadawil kurba ini iku atfun atof al walidaini ing atase lafat walidaini wal yatama lan pira-pira wong yatim wal masakin lan pira-pira miskin wa qulu lan ngucap sapa sira kabeh linnasi maring menungso kaulan ingat ing pengucap husnan kang bagus. Minal amri bayani saking perintah bil ma'ruf kelawan perkara bagus wan nahi lan nglarang anil mungkari saking perkara kang mungkar wasidqi lan jujur bisani Muhammadin ing dalam perkara Nabi Muhammad warifqi lan welas bihim kelawan annas wa fi qiraatin lan ing dalam siji qiraat bidammil ha'i kelawan dhamm ha'i husnan wa sukunisin lan sukunisin masdarun iku masdarun masdar wusifatin sifati bihi kelawan husnan mubalaghatan krono mubalaghah nemen-nemeni wa aqimulan ngatekono sapa sira kabeh as-salata ing salat wa atulan nekanono sapa sira kabeh az-zakata ing zakat
faqabiltuhum dalik faqabiltuhum mongko nrimo sapa ingsun hum ing Bani Israil dalika ing mengkono-mengkono akur. Jadi ada perjanjian yang disepakati di kitab Taurat. Dan mereka juga, Bani Israel juga menyepakati. Yang satu, tidak menyembah kecuali Allah. Yang dua, berlaku baik kepada orang tua. Yang ketiga, berlaku baik kepada kerabat, keluarga dekat. Wal yatama, berlaku baik kepada orang yatim, wal masakin, dan orang-orang miskin. Dan mengatakan sesuatu yang baik kepada manusia, memerintah perkara baik, melarang perkara yang mungkar, kemudian tidak berbohong tentang Nabi Muhammad, dan bahasanya harus halus kepada mereka. Dalam perjanjian ini birrul walidain itu dinomorduakan setelah tauhid, setelah menyembah Allah. Setelah menyembah Allah. Jadi setelah ritual sampai menyembah Allah, perkara yang harus dijaga adalah birrul walidain sebelum segala sesuatu yang lain. Terus tsumma tawallaitum nuli ninggal sapa sira kabeh. Aratum tegese mengo sapa sira kabeh anil wafa saking ngelakoni bihi kelawan misak fihi ing dalam Taurat. Oh enggak ya, gini ya, fihinya itu koma ya. Anil wafa saking ngelakoni bihi kelawan misak fihi iku ing dalam ayat, maksudnya ini tsumma tawallaitum tadi iltifatun utawi mingo anil ghaibah saking dhamir gaib. Kan tadi bilang gini ya, wa ittakhadna mitsaqa bani Israil la ta'budu na illallah wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama kan itu ya gaib kan ya, dhamirnya dhamir gaib, kemudian berbalik dari gaib menjadi mukhatab tsumma tawallaitum wal murad lan utawi kang den karepaken iku abauhum pira-pira bapake Yahudi illa qalilun kejaba wong sithik mingkum saking sira kabeh wa antum hale utawi sira kabeh iku mu'riduna wa antum hale utawi sira kabeh iku mu'riduna wong kang minguh anhu saking ya misak tadi ka abaikum kaya pira-pira bapak sira kabeh. Yang antum sebelumnya ini ya, cuma tawallaitum itu khitabnya kepada abauhum. Cuma tawallaitum ya, kepada kamu, maksudnya bapak-bapaknya Yahudi yang ada di mana? Yang di zaman Rasul. Kemudian wa antum mu'ridun, wa antum itu
itu dhamirnya bukan ke Bani Israel yang dulu, tapi ke Bani Israel yang ada di Madinah, Yahudi yang ada di Madinah. Wa antum mu'riduna anhu ka'abaikum, dan sampean juga melalaikannya atau berpaling darinya sebagaimana bapak-bapak kalian. Wa idza akhadna, lan ing dalam nalikane ngalap sapa kita mitsaqakum ing perjanjiane sira kabeh, waqulna lan ngucap sapa kita la tasfikuna, aja miliaken sapa sira kabeh atau numpahaken sapa sira kabeh dimaakum ing pira-pira getene sira kabeh, turikuna ha tegese numpahaken sapa sira kabeh ha ing dima bikot libat dikum lawan mateni sebagian sira kabeh ba'dan ing sebagian kang liya. Perjanjian pertama ya. Jadi berapa poin? Menyembah selain Allah, tidak boleh menyembah selain Allah, berlaku baik kepada orang tua, berlaku baik kepada keluarga, berlaku baik kepada anak yatim, berlaku baik kepada orang miskin. Kemudian berkata yang benar, perkara yang bagus. 6. Kemudian 7, aqimus shalah, melakukan salat. Waktu zakat, membayar zakat. 8 berarti. Ada 8 poin perjanjian. Kemudian sampean melanggarnya, menyembah sapi, jangan berlaku jelek kepada orang tua, terus dilanggar oleh sampean, oleh Bani Israel. Hanya sedikit yang melakukannya. Kemudian sekarang ada perjanjian lagi. Apa itu yang pertama poinnya? La tasfikuna dima'akum, jangan menumpahkan darah kalian semua, maksudnya saling membunuh. Kemudian yang poin kedua, wala tukhrijuna lan ojo metuaken atau ngusir, wala tukhrijuna lan ojo ngusir sapa sira kabeh anfusakum ing pira-pira awak dhewe sira kabeh min diyarikum sangi pira-pira omane sira kabeh. La yukhriju ora metuaken sapa ba'dukum sebagian sira kabeh ba'don ing sebagian kang liya mimba min dari saking omani ba'don omani ba'don. Poin kedua, tsumma aqrartum nuli ngakoni sapa sira kabeh qabiltum tegese nerima sapa sira kabeh zalikal mitsaqa ing iki perjanjian. Wa antum hale utawi sira kabeh iku tasyaduna nyekseni sapa sira kabeh ala anfusikum ing atase awak dhewe sira kabeh. Poinnya ada 2. Jangan membunuh, jangan mengusir salah satu dari sampean semua. Apa yang dilakukan oleh Bani Israel? Tsumma antum nuli utawi sira kabeh ya haulae kuno-kuno wong taktuluna mateni sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh bikat libat dikum lawan mateni sebagian sira kabeh ba'don ing sebagian kang liya saling membunuh. Wa tukhrijuna lan metoaken sapa sira kabeh atau ngusir sapa sira kabeh fariqon ing golongan minkum saking sira kabeh min diyarikum saking pira-pira min diyarihim saking omane pira-pira omane fariq tadhaharuna padha tolongan sapa sira kabeh. Bahkan bukan saja sampai melakukan, bahkan saling menguatkan, saling mendukung. Ada satu mengusir, saling menguatkan. Fihi iku ing dalam lafaz igawita'i utai idgamita fil asli ing dalam asali fil da'i ing dalam do. Wa fi qira'atan lan dalam siji qiraat bitahfifi kelawan ngendengaken, artinya enggak diidgham ala hadfiha ing atase apa guange tak
Tegese tata'awanuna. Tadhaharun artinya ta'awanuna, tegese tolong-tolongan, tolong-tolongan sapa sira kabeh. Tolongan-tolongan terusane alaihim ing atase Bani Israil. Bil ismi kelawan dosa, bil maksiat tegese maksiat, wal udwani lan kedoliman, dulmi tegese kedoliman. Sampean malah tolong menolong dalam masalah dosa dan dolim kepada orang lain. Wa ya'tukum lan lamun teka kum ing sira kabeh sapa usara pira-pira tawanan. Wa fi riwayat lan ing dalam siji riwayat usra, ilafat usra, wa ya'tukum usara tufaduhum, tafduhum, ya, tafduhum itu tulisannya ya, tafduhum, nebus sapa sira kabeh hum ing usara. Wa fi qira'atin lan dalam siji qiraat tufaduhum, lafat tufaduhum, berarti wa iyatukum usara tufaduhum gitu ya. Maknanya tungkiduhum, tegese nyelamataken sapa sira kabeh hum ing usara minal usri saking tawanan, bil mali kelawan benda gairi utawa kelawan liyane benda, wa walan utawi ya tafduhum tadi, tufaduhum tadi iku mimma saking perkara uhidakan den janjiaken ilaihim maring Bani Israil. Wa huwa hale utawi kelakuan ay asanu tegese kelakuan iku muharramun den haramaken alaikum ing atas sira kabeh apa ikhrajuhum mentaken menungsa atau uang tafarik muttasilun. Lafat ini wa huwa muharram alaikum ikhrajum muttasilun, ku nyambung bi qauli kelawan daune Allah wa tukhrijuna, rupane tukhrijuna, wal jumlah lan ta jumlah bainahuma ing dalam antarane wa huwa muharram alaikum ikhrajuhum i'tiradun utawi jumlah i'tiradi. Dari mana berarti i'tiradinya tadi? Tadaharuna alaihi bil ihwan wa iyatukum salatu waduhum. Itu berarti apa namanya? I'tirad. Wa huwa muharram alaikum ikhrajuhum, itu nyambung ke wa tukhrijuna fariqam minkum min diyarihim. Ai kama hurima kaya yen to den haramaken apa tarkul fidai, ninggal nebus wakana lan ono
wakanat lan ono sapa Bani Quraidah Bani Quraidah iku khalafu nulayani sapa Bani Quraidah al-Aus ing Aus wan Nadir lan Nadir enggak ya, khalafu bukan nulayani ini ya, khalafu gawe akad perjanjian sapa Quraidah al-Aus ing Aus wan Nadir lan Bani Nadir, Bani Aus dan Bani Nadir, al-Khazraj ing Khazraj, Bani Khazraj. Fakana mongko ana sapa kullu farikin saben-saben golongan iku yuqatilu merangi sapa kullu farik ma'a khulafaihi ing dalam sertane kancane farik. Wa yuharribu lan ngrusak sapa kullu farik diarahum ing pira-pira omane Khazraj. Wa yuhrijuhum lan metakan sapa kullu farik hum ing Khazraj. Fa idza asarru mongko ing dalam nalikane den tawan faddu mongko den faddu mongko nebus apa faida usiru ya, faida usiru mongko ing dalam nalikane den tawan faduhum mongko nebus sapa Bani Israil hum ing sebagian kang liya. Wakanulan ana sapa Bani Israil, wakanulan ana sapa Bani Israil idasu ilu ing dalam nalikane den takoki sapa Bani Israil lima tuqatilunahum, lima krana apa tuqatilunahum merangi sapa sira kabeh hum ing sebagian kang liya Bani Israil kang liya wa tafdunahum lan nebus sapa sira kabeh hum ing sebagian kang liya. Kalau ngucap sapa Bani Israil umirna den perintah sapa kita bil fidai kelawan nebus. Fayuqalu lan den ucapaken falima mongko krana apa tuqatilunahum merangi sapa sira kabeh hum ing sebagian kang liya. Fayaquluna nuli ngucap sapa Bani Israil hayaan krana isin antas tadilla amrih asor sapa hulafa ana pira-pira sekutu kita atau kanca kita. Jadi gini, jadi Bani Israel itu punya beberapa perjanjian juga selain yang tadi. Satu, tidak boleh saling membunuh. Dua, tidak boleh mengusir sebagian yang lain dari rumahnya, tidak boleh. Kemudian yang ketiga, kalau ada yang tertawan dari Bani Israel, wajib untuk menebusnya dengan harta atau yang lain. Ini juga di kita juga syariat kita juga sama. Kalau seandainya ada sahabat, ada orang Islam ditawan orang-orang kafir, maka kita punya kewajiban untuk membebaskan tawanan tersebut, walaupun bukan keluarga kita, sama-sama muslim, pokok muslim, ditawan oleh kafir, sebenarnya harus ikut membebaskan mereka. Seadanya uang harus ikut menebus. Nah, mereka ini kalau temannya ditawan dia tebus, tapi saling membunuh dan saling mengusir orang yang gak cocok dengan dia. Di desa ini gak cocok, kalau dulu diusir
Kalau nggak dibunuh, diusir. Kalau kita kan berbeda ya, paling lah musuhan. Nah, diusir. Tak nyapa, tak apa. Mereka diusir. Alih-alih yorak, sekuat berarti mereka itu masih menggunakan apa namanya hukum rimba. Yang kuat yang menang, yang kuat yang menang, yang kalah selalu ditindas, yang menang yang menang, terus gitu. Jadi tolak ukur kebenarannya di apa namanya ditandai oleh kemenangan mereka. Jadi yang menang berarti koyo iku sing bener, saling menang. Bahkan di Madinah juga sama ya. Bani Quraidah juga perang dengan dari kalangan Khazraj, sama-sama Bani Israel. Saling perang. Gak cocok ya perang. Kata Allah, itu dilakukan, yang ini enggak dilakukan. Debuna terusannya, afatu'minu, qala dawu sallallahu ta'ala, afatu'minuna apa to iman sapa sira kabeh bibadi kitabi, bibadil kitabi kelawan sebagian kitab. Wa lan utawi ba'dil kitab iku alfidau, nebus tawanan. Wa takfuruna lan ngufuri atau ngingkari sapa sira kabeh bibadin kelawan sebagian kang liya. Wa walan utawi ba'din iku tarkul qatli, ninggal mateni, wal ikhrajilan musir, wal mudaharah lan tolong menolong dalam kemaksiatan. Itu mudaharah, tolong menolong dalam kemaksiatan. Kita juga sama ini ya, jadi kena juga kita. Kalau sampean sholat, waktu sholat pas gak zakat, ya apa? Padahal sama-sama perintah. Kenapa membedakan antara sholat dan zakat? Apa tak harusnya sama masuk pada daunnya Allah? Apa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuru bi ba'dil? Wa takfuruna bi ba'd? Sampean ngimani sebagian apa namanya hukum Islam, kemudian yang lain sampean tentang karena enggak cocok dengan sampean. Di zaman Abu Bakar setelah meninggalnya Rasulullah SAW, ada sebagian golongan yang nggak mau bayar zakat. Katanya, saya akan bayar kepada Muhammad saja. Muhammad sekarang mati, saya nggak mau bayar ke sampean. Katanya Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar dengan tegas mengambil sikap memerangi orang yang nggak mau bayar zakat. Yang membedakan zakat dengan sholat. Sholat dilakukan, zakat tidak dilakukan, nggak mau, diperangi sampai tuntas. Yang nggak mau bayar zakat oleh Sayyidina Abu Bakar. Fama jaza'u man lan ora ono utawi balesane wong yaf'alu kang nglakoni sama man dalika ing mungkon-mungkon mazkur. Tuk minum ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd mingkum saking sira kabeh iku illa hizyun, kejaba sifat asor, hawanun tegesi asor, wadullun dan asor fil hayati dunya ing dalam urip dunya.
Waqad huzza lantemen ten tusuk sawa Bani Israel, diserang sawa Bani Israel bikatli Quraidah kelawan merangi Bani Quraidah wa nafi Nadir lan nyusir Bani Nadir ila Sam maring Sam qadar bil jizyah lan bayar jizyah. Akhirnya gimana? Tadi orang Bani Israel yang bersekutu dengan yang lain untuk memerangi satu sama lain, akibatnya apa? Quraidah di bumi hanguskan. Kemudian Bani Nadir diusir ke Syam. Dan yang ada di situ harus bayar jizyah. Wa yaumal qiyamati lan ing dalam dina kiamat yuradduna ten balikaken sapa Bani Israil ila asyadil adabi tumeka maring banget adab wa mallah lan ora ana utai Allah iku bighafilin zat kang lali atau lalai amma sanging perkara ya maluna kang lakoni sapa Bani Israil bil ya iklan ya wa ta ilan ta, ada kiraat pakai ya, ada kiraat pakai ta. Ulaika utawi mengkono Bani Israil alladzina kang isyaru kang tuku sapa alladzina al hayata ing urip adunya ing dalam dunya fil akhirah kelawan akhirat bi an atharuhum lawan yento ngutamakan sapa Bani Israil ha ing dunya alaiha ing atase akhirat fala yuhaffafu mongko orang ten entengaken anhum saking Bani Israil apa al adabu adab walahum lan ora dari Bani Israil utai Bani Israil iku yunsaruna den tulung yumnauna tegese den cegah minhu sangkil adab. Ini cerita Bani Israil ini jadi pelajaran kepada kita bahwasannya kita harus selalu taat ke semua perintah agama, tidak boleh membedakan. Gini maksudnya Til, yang sampean karep sampean lakukan, yang enggak karep sampean enggak lakukan. Jenenge apa? Jenenge kardiman karep dibi man menyaman. Tak gelem zakat karena eman ke hartanya. Mon bajang gelem, mon jamaah gelem, yang mon zakat enjek. Nah ini sama namanya membedakan syariat satu dengan yang lain. Enggak boleh, harus kita taat sam'an wa ta'atan untuk melakukan semua hukum Islam sebagaimana dilaksanakan oleh pendahulu kita dari sahabat tabi'in sampai sekarang. Jangan sampai kayak Bani Israil melakukan sesuatu seenaknya, hukum yang dia mau dia lakukan, yang tidak mau mereka tidak kerjakan, bahkan dirubah kitabnya, male tade hukum luar, rubah teh. Jangan sampai seperti itu. Maka masuk ini debuna Allah, ulaikal ladzina istarul hayatad dunya bil akhirah. Sesungguhnya mereka itu hanya menjual akhiratnya dengan dunianya yang sedikit. Kalau dunia sesare, maka janji Allah, fala yuhaffafu anhumul adabu wa lahum yunsarun. Mereka tidak akan dientengkan siksanya dan juga tidak akan ditolong. Wallahu alam. Fatihah.